gatel ya. Gatel. Sampeyan ki napa, Mbak? Gatel, wis lari njuk rene iki teko gatel, ora ngerti kenapa. Gatel nek menawa iso. Ya. Njuk piye, Mbak? Rada penak pisan. Ra gatel barang. Tak iki apa to? Nyak telon, kena ge ngobati gatel-gatel, kena ge ngobati perut kembung, kena ge ngobati otot pegel-pegel kanggo keangetan awak. Matur suwun ya, Mbak. Ya wis tak bali sik ya. Minyak telon utawi minyak kayu putih iki manfaate kanggo ngilangi gatel-gatel, mengurangi otot-otot pegal, nganggo keangetan awat lan nyegah perut kembung. Silahkan mencoba.